Ya golek kerja. Kerja? Yo. Neng ndi? Yo neng ndi ngono, timbang nganggur dadi wong lanang kok lumo heram. Kata itu dulu. Kok oso iki senake rokok dal warung. Lah sesuk meh mangan apa? Beras ya wis entek. Karak. Karak. Ini lho tamane seperti jebrung babuti. Babuti. Kowe sing mangan? Lho, sampean to sing mangan. Mosok aku. Lho. Kowe piye kudune dadi wong lanang? Halo. Ono apa? Nang kantor. Lah wis tuku, Bro. Oh iya. Yo tak nang kantor sih ya. Yo. Kantor apa? Arep nang ndi meneh? Kantor Ibu Ejira. Mbok Ejira sejak kapan duwe kantor? Kae nek kantor guduk ngene, warung wayu karo. Nang wis. Enek rokok, siap. Utangmu dibayar. Kae pulo dhewe ngopo bayar lho ning kono wis dicepake. Ya sing nanggung isin ki nek ra aku sapa? Kan kowe ora aku lho kok bingung. Sak budal aku.